jatuh cinta kepadanya. Iyo manis kembang melati, saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati, melati suka anak manis mana rumahnya. Kembang melati, bangsa dosa bangsa yo jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis sing merak ati. Jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis sing merak ati.
ayu jendela kaca pakai keris gadis ayu siapa namanya pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang baju biru siapa namanya yang gelung konde saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah gadis ayu siapa namanya saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang gadis ayu siapa namanya yang gelung konde saya kira belum punya rumah Oke oke bulan datari Oke oke bulan datari Untuk kita bulan Setara, pikir setara, daya etaka kelana masa, kelasane pedang kita balik cadang, jadae mampu kita kado bau. Negari Cina, eh
pasang-pasang dia gembira bersama-sama. Ya la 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 la, ini tari selendang. Ya la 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 la, ini tari selendang. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Tari selendang. Ini tari selendang. Matur suwun wis ngancani aku selama iki. Wis iso saling kuat-kuatke. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tata lagune sing coba tekan angine saya dewasa anteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Oi, akoi. Apa-apa ning prapatan Setapan kucur putih ning kuburan. potongan Gandul-gandul ra katokan. wisan lagi kentongan. Apa ngijone prapatan Waktu ujar putih neng kuburan. mumun Nek pos ronda kuwi jenenge kentong. oh Aduh enake, alah aduh enake, aduh asike, aduh asike. aduh senenge. Jejogetan karo kancane. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah ia pergi, baru aku mengerti. Telah jatuh cinta kepadanya. Oh iya iya. Katakan padanya aku rindu. Oh kurang nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Iya, akhir, lolo,
oi hos oi hos oi lo lo hos Hiểu Os Hiểu
os. Os, os. Alas lantai licin. Boleh kuwi mau tidak ditanggung BPJS lho. Ini ya. Kok iso ngono ki piye? Tak tekoni. Pecah ora kuwi. Dilei. Aman. Oh, aman. Oke. Lanjut ora? Lanjut. Oke. Iya. Sakitnya tak seberapa. Oh shit. Ole
piye? Apa lo? Masa salto mau ngene iki? Dok. Kasih contoh, Dok. Lah iki ora iso. Kabeh mana awakmu lho, Mas? Lunyu e. Lunyu mau kepleset. Yo apa sih? Lunyu mau kepleset. Lunyu ono pleset sithik. Berarti kepleset ora lunyu kuwi. Bola, rodok. Panggaman hotel. Oh, panggaman. Piye? Dok. Anak buahmu iki piye, Dok? Lah aku ki lagu ngobek. Lah yo wayahe sapa? Lho yo. Iki mau kepleset bareng njuk lelatian iki piye? Urute kok sik enak no. Oh, ngono. Latihan ning nggon Pak Tua. Oh iya. Apa iki? Ayo kowe nek lho. Aku nek. Harusnya ora oleh gagal. Tidak boleh kepleset. Kepleset baleni kang sirah kepleset. Oke. Utek-utekan. Oh, ngono. Neng kene iki ana BPJS e mangsa. Lah, BPJS apa aku iki sikile tugel ora ana BPJS. Kayak balen ono. Balen iki. Ojo diamini tapi. Ora, gek balenono. Yo wis yo. Oke. Oke. Iki nek kepleset kapake. Nek kepleset ben nyawer yo. Yo. Ya ora bakal nyawer no. Wong iki mbok sing apik. Halo guys. Ayo. Awas. Iya, os. Ayo siapkan sawernya, ayo siapkan, yuk. Wi nek ngono kuwi Dok kepiye kuwi, Dok? Sanggale ora lek kepleset. Oh, ora, bener ora. Ayo enak. Baleni yo. Baleni kudu rampung to, Dok. Kudu ra kepleset yo. Ya, remu. Baleni terus mati aku. Ya ora. Lagi bisa kok. Ya gantian kowe. Kowe roti dina pas wis nanteng wis ini. Nek kepleset iki baleni no. Woi, aku ngreme sawer. Kuwi aku mau. Dok. Aku salto lho rono rene ora oleh saweran. Tak baleni nek. Kena cair, Bro. Oh. Dok. Wah. Dok. Dok, Dok. Adi sawer juragane kowe, Dok. Iki lho. Sapa iki? Iki lho tukang dumbunge lho. Tenanan ra iki. Iya, Dok. Juragan rong. Woi, Bang Hotel. Wani Wiro. Woi. Anjing. Woi, Bang Hotel kon ganong wis saya. Dok. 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 Dok, tak koni. Iki kancane komanan ora, Dok. Aku sing ketok, kancane men gawe to. Oh, ya oke ya. Ini yang budal, Dok. Woi. Kancane sing siji didol, sing siji dadi munyu. Kodok dadi apa, Dok?
Kocokku nggo iki. Aline kedot lho, Pak. Woi. Alu lho. Ya ganong jawanan ya. Moh iki aku. Aku kan mau salto dhewe. Kowe salto saiki. Oke. Pak Hotel. Woi. Pak Hotel. Kok prasa tenan iki? Wes lah. Aman-aman kowe. Jangan BPJS. Siapa ini? Dok kowe iki rung salto dhewe kok mangsane. Lah urutane no. Kancane yo dipikirno.
Ini gandek ngene iki. Sandake. Akan kendang. Sipur. Malah lek
Piye Pur? Oh iya, lek mulai pur. Ora oleh mulih. Sangune pur. Ora oleh mulih. Sangun pur. Si Pur ki anggere disenggai Allah katir-tir sak muli. 3 2 1. Memang untuk Anda. Yuk. Ya. Ah. Ya. Masih dalam rangka acara Sawalan YouTube Kreator Yogyakarta. Ya, dan kami sinden berdua ini tadi belum minta maaf ya Mas ya. Iya, betul ya, sekali. Kami Kusti dan Hilka mengucapkan minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya. Mohon maaf apabila selama sampean-sampean menyuting
menonton kita, ada perilaku kita yang agak lain. Ya emang kita lain. Kalau tidak lain tidak laku kita. Iya betul, iya. YouTuber ki hebat loh Mas. Kita tanpa YouTuber yang Bukan foto, siapa-siapa. Mas. Sebelumnya terima kasih juga kepada teman-teman YouTuber Ya, yang telah mengekspos kita semuanya. Ya, yang telah membantu kita. Syukur-syukur jadi viral ya Mas. Betul. Dan juga Jatilan lebih dikenal oleh masyarakat luas. Seluruh Indonesia tentunya. Ya, donga-dinonga ya Mas, muga-muga Mas dan Mbak YouTuber di sini semuanya diberikan kesehatan, rezeki yang lancar, semangat terus kontennya ya. Ojo bosen karo Mbak Hil karo Mas Kusdi. Dan semuanya. Kuatkan hatimu, nek isih turu ning jaba mergo bojomu, oke? Ya, kita hadirkan. Coba mergo bojone. Ya, bojone kan tekne marah ditinggal konten terus. Piye sih? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek Mbak Rate ketoke ora, wong suami istri pergi bersama kok. Tadi nek kancingan lawang omahe yo cari lain. Ya, minggah nopo kanca-kanca? Mas Mar. Monggo Mas Kusdi. Iya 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 iya
dino Catetan sakjroning ati dalam tutur saya ngerati aku kowe dadi garwa bertoleran ning tubuh asmara la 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 ya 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 Pripun Bu Ilka? aku batuk ya Iya, awis kan. goyang Goyang. Padha sing prasaja aja desen rono ayo kanggo desa hati-hati yang di bawah seng Nggih. Monggo untuk panitia dibantu untuk seng sebelah utara, nggih. Monggo karena takutnya nanti jadi berakibat fatal, nggih. Bisa dibetulkan dulu. Oke kanan kiri pripate milang milih esami ujiwan gawe sengsem kaamulat busana nira sutra manca warna lelangan beksan oke manesa suleyo
kanggo angiling ngumandang tarik son ocut samandiman amberat raga tinomo krinting suarane prajurit buta us anggemprang lumayu nuju palakan swara kanggo agiling ngumandang tariksa patut samaniman ampirat raga tinomo nyoto wancine mustaku nang laras wos cumapis rengkum lareng kundaya sarwa kang tinandra jatilan ambarut kebang hidup terus ambarut desa milang kodi kala mangsane pariwi soto proke jae alam nuswantara ingkang katiluhut alas lan gunung-gunung nyata wancine mustaku nang laras wos sumawis mengkum laring kundaya sarwa kang tinandra jatilan ambarut kebang hidup terus ambarut hanya nyata gitar ya
solawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin At-Tahar bikin milah kisah latan daimatan bidal babi mulki lahi daimatan bidal babi mulki lahi. Os. Iyo. Yo. Karmo tresno ngapurana aku sing ora bisa njaga katresnan kang tulus saka tika duh wong ayu ngapuranan aku sing ora iso njaga tali suci nalika semono susah ati iki berarti kowe lunga neng ndi kapan konmu bali ana jroning atiku tumetes elohku sing nelesi pipi iki kapan konmu bali ana jroning atiku tak tunggu senajan kowe lali tonggo pangestuku kanggo nika dong wong ayu tansah eling marang janji lan sumpah setiamu janji sing mbok sumpah ora migunani elingo karma tresnamu jayi
Yo, habiskan. Oh, katon kuda esemane tutur manis sing gawe sliramu ngangenake ora kira yen bakale nuwuhake rasa tresno nganti seprene rino wangi tansah godha ati sumpah janji sehidup semati ora liya ya mung sliramu sing dadi kembange hati kang tak puji tresno iki mugi tansah bisa dadi kawiji ayo hae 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 sa Iya, agak susah. Ayo.
Yo. Os. Nyuwun pamit sedulurku kabeh muga-muga dolega atimu waktu apik banget ana wengi iki sampeyan kabeh bakal tak salami kapan-kapan kumpul maneh muga-muga dolega atimu kapan-kapan rene maneh muga sing kuasa beri kesempatan. Iya. So. Os. Iya. Iya. Yen awan tansah kelingan yen wengi kegawa ngimpi sliramu angrari ati lintang-lintang kan rembulan rungono suarane ati aku sing nandang kasmaran sayang-sayang sing tak sayang kangen-kangen atiku endahe wangi aku tansah kelingan nyawang sliramu lan
Tresnaning atiku mung kanggo sliramu. Tresnaning atiku mung kanggo sliramu. Sembuh. Oke, terima kasih.